Tes, halo. Datan dangu Sriat Mojo penganten kakung Gya Jumangkah hanya keti bokor kencana ingkang dipun seranani Triwarna kinarya kangge sarana saya caket dene lumaksana membat madya lumenggang ing waring tempu ing pandulu catur netra sasampunipun cecaketan Gya kinarya sarana ambalangaken gantal kinarya sarana panggih Sriat Mojo punapa ta wujudipun gantal dumadi saking suruh ninting tinangsulan lawe wenang amengku werdi sinandi suruh lampun dinulu siji lumah lawan kurepe lamun gini tunggal rasane paripurna sumumbah sumungkem Sriat Mojo penganten sarimbit angung kula ngalken asta kinarya kangge sarana angicali sukertaning mara trimala wujudipun sekar manca warna datan kantur datan dangu Sriat Mojo penganten putri Gya Anjengku sumembah sumungkem dhateng ingkang napa sedyaning karsa badhe amiji samparanipun ingkang raka angicali sukertaning mala trimala ngenya ngambah alam bebrayan agung purwa madya saengga wusana tansah kalih saking sambikara Gya nepak padha pecah sanalika katitik Sriat Mojo sarimbit wis pecah pamore ilang jakane nuwun para lenggah ingkang sinobeng panghormatan upacara salajengipun inggih menika Gya jajar sumanding Sriat Mojo sarimbit kinarya sarana saking Ibu Tatariyas Gya sinegepan sindur Rama saha Ibu jroning manah tinuntun wonten ing reh kautaman tumuju badhe angambah alam bebrayan agung ginarbek sangyaning para kadang sentana mewah kawularga ingkang nderek mangayu bagya ginarbek para sesepuh pinesepuh ingkang nderek mangayu bagya
sedyaning karsa tinuntun wonten ing reh kautaman tumuju wonten sasana ingkang katawisaken. Katon maneka-neka mawarna-warna saya caket dena lumaksana membat madya lumengganging warik. Sirat Maja Sarimbit Gya minggah madyaning setinggil Binatpurata. Rikalenggan punika sinengkaaken ngaluhur dados ratu sedina sinuyudan sarakadang pawong mitra. Prapteng unggianing kang tinuju Sirat Maja Sarimbit Gya kalenggaken madyaning sasana rinengga ingkang sampun katawisaken. Tan kuciwa mamanise